monggo-monggo ingkang badhe sedasa ingkang ingkang tindak mriki wonten Mas TB sawerane di toke kabeh sik. Oke wonten Mas Ekstra Audia mari juga tak lupa Mbah Sastro juragane sepatu kula Mbah Aton. Mbah Sastro I love you. Suwera ketemu karo Mbah Tata iki. Kanjeng jelas ada Mas Faiman Jayapura hadir. Dan zaman berjuang juru kelingan hanalanan biar tak openi dan saiki bintang tamu nih Tata Sunyahnya asik yuk Mas Basan keturutan ayo deh asik nate janji neng saiki Tak silih, tapi
Pakde Gareng iku ora nganggo mandeg. Bablasnya podang kuning susul penyanyi-penyanyi loro sing jek kimcil-kimcil. Ngatek kabeh. Oh, ngatek kabeh. Cocok. Pokoke ning bodongan iki digaeng-gaeng mau dhewe wingi adol gabah sak-sak-sak nggo nyawer kandhan. Siap. Ning bodongan iki tani petani kabeh. Uang buat apa iki? Khusus sekarang taruna kok podang kuning sing loro kimcil-kimcil. Iya. Ora-ora barang. Asik. Ongki. Wilis, diajar Sandra Mulya. Ayo, giliran Wilis. Kabeh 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 papat Jolita. Blaske ati loro. Loro ati loro. Jaluane Karang Taruna. Monggo, enggal badhe besok enggal-enggal tidak mriki. Ora usah perkewuh. Yo, garing kabeh. Iki pupung nyambut gawe. Yo, bendahara. Iki pupung ketemu bintang tamu saka Boyolali. Rata-rata aku iki dadi wanita. Ora apa aku iki nggon tresno. Juga untuk keluarga Piring. Yo, yes, oh, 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 oh. Serang aku, omong
dulur, dulur-dulur di kabupaten Bojongan, sekitaripun ingkang kathah tidak mriki. Kupung ketemu bintang tamu soko Welari. Soko. Asik. Langsung nyanyo. Sangat.